kelapa tak korma. Sembarang kita dilakukan wae pisan iki. Ora cukul-cukul wae pisan iki nek. Sembarang kita cilik makanan-makanan iki bae. Umur pirang tahun ya tanduran ki. Wis cukup umur durung iki nek. Lamun wis cukup mar kawinan bae lah. Tapi badannya cilik. Gua dong emang pada periking makanan iki. Wih. Pohon antik iki. Jangan bengen rupanya. Wih. Si barang kita cilik orang wuh-wuh apa peninggalan buyut tah. Sudah saham kayak ini. Berharga rupanya itu. Lah, bilang aku lah. Tuh, kan rokok lah kerokok iki. Ai. Dalam kita kidon ni sawah. Wih, si mau kan orang ringan tuh, gua semuring gak kayak. Sawah ya asat kan lah kebanyu. Waduh. Rokok wis entek makanan iki. Arep tuku lah kasih dikongkon. Waduh. Bocah edan ngarep apa ikan kan? Ana apa sih sirane mrene kunwak? Kakang mah ana dulur dolan je. Arulik ta. Arulih. Arep ngacak-acak doang sirama. Paling gemrene kun ana perlu sirama ana sing dijaluk. Mau niwak apa, Kang? Tengeling barang mau tuh. Nu, malah apa-apa. Wah kan sebuah dene lu. Ora dewak. Gale weruh tatirane ning ngarab. Utus di dene weruh tasirane lamun langsung pepola. Lagi kita bae durung mangan je. Arep nyerahkan kita konon. Yang males. Lebih temasak beda. Nyukul goreng tapa. Hari wong orang males mah. Lah terus lamun kita masak bakal sirane melu mangan konon. Enak amat. Lagi sira besing pugas meranakan merene arep melu mangan doang. Wong yang konon iku bae kakang mah. Politik kebina-bina ning dulur iku. Jika mana nyilih duit be? Guna kawin ke? Waduh. Kawin je. Abdi kuajui apa ra binirane? Kawin segala megawe ora apa-apa ora mengkonon pun. Megawe merana kepengen kawin mah. Lo sih Kang, urusan kita iku mah.
Abit paduli apa tapa? Wong rabi kita iku. Lah siraku. Omong-omongan urusan sira aja. Wis adir orang ngeribet akan kita tanyerakahaken. Ngingoni wetang dewek bae ora keingonan siraiku. Buktine saiki mangane teka merenek yen. Wis merana nih sawah beka. Tilika anak ka banyune ka. Bukan anak sing ngebedah. Ari tolu nyerubuk ikan kan. Wong yang gelopok, mau iwak enak ya kuwen. Kok gemati na melilit wong pelit mo. Merana lungan ning sawah bedipit ka. Wong dikon lungan ning sawah je. Sangguran mancing pawon ungkap-ungkap kenceng. Kegradah mo kono niku. Kaya kucing. Lah kepercayaane luwe, ting bating. Yung gelopok, ngomong malah apa-apa, mau iwak enak ya kuwen ya. Lah ya wak enak gak kun magenak kita, kudu guna sira. Si merana lungan ka. Si mau kan, ake omong. Ngomong kon bae. Rokok kosong digawa. Wis weruh sira mabewa kota-kotakane. Yo sir tuman, wong polin patak colong baro kone. Ade, ting bating, aman bae enteng. Lah bener rek. Kiper malah. Wih, bedang makelem sawah kita mah asat. Wih, sawah tetangga makelem enak. Taruh melu ngebedah sing kene iki lah. Nah, kan dibedah sing kene mah enak. Bakal ngalir nih sawah kita.
Wih, siapa sih kena sing ngebedah? Wis suruh empene ulin jerobok. Kurang ajar bocah ya. Coba tak tonggonin Kenneth iki. Mongol maning ora. Awas be lamun ngebedah maning mah, lahung tak runjang sira. Penonton, aja beribin ya. Deh, pulsa apa gini kin? Perasaan wis tak buka mau kan? Kurang ajar. Nah, kian diberi temak ki. Awas sira. Woi, apa-apaan gini ya? Brengsek. Sira yang brengsek. Main bedah ba, empene ulin jerobok sawo kita anakku. Woi, egois temen. Sawo kita nih asat kah? Sira mau mending be pinggir bedeng. Kayak kini bedeng sira. Woi, biasa apa sih ngomong aku harus semrong-semrongos. Alah sira kia ngomong ya. Apa? Cek jarang ajak wis ya. Wis aja ngomong Sirki. Mana Sirki? Duh. Oh, beneran ting. Wis lah. Wis tuh.